meduk ke aja mentingkring. Lah ya teke kan urung medun. Oh, teke urung to. Urung. Tak kira ge arep medun bolu urung. Karena kene wektune. Masih ingin di atas. Jane iki penek. Panasudan. Panasudan. Udan panas. Aling-aling gede kamu. Ayo. Aling-aling. Ilatmu kok iso gelo-gelo-gelo. Selambu. Capek. Pak Ewe. Pak Ewe itu. Di tanganmu. Pak Ewe. Kok ndak kleru nyamplok ager-ager. Nek bawa suarane wedok niku nek watuk ya tetep lanang. Nah, saking pundi Mas? Saking mriku wau. saking mriku wau. Ya iya. Piye Pol? Iki selerane semplak ya ngene iki ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Haah. Dene mbeng iki awake dhewe kajibah. Caos panglipur ana ngersaning
kabeh para lenggah. Oh iya. Di amplope ke mau jare arep menehke aku ora ana dalane. Ha iya. Oh iya, ngiris kan lungguh ngono kuwi berarti ya pancen kudu tertib tenan. Ha iya kuwi wajar ngono kuwi. Ha iya. Malah kudu nek sing buri lenggah ya nuwun sewu ingkang wonten ing ajeng sampun jumeneng ngedangi. Oh iya, iki wis adat kok dhisik. Ha iya, aja nganti mengko ana apa? Kuwi drone. Ha iya. Tak kira udan, kaget aku ketiga-ketiga kok udan. Ha iya. Ora apa-apa. Heeh, kuwi drone. Ha iya. Alhamdulillah. Ayo, bengi ki awake dhewe sowan ana ing Taman Budaya Gunung Kidul. Ya, kanthi acara ya ki launching badan usaha milik kalurahan bersama BUM Desma. Oh ya, utawa kuwi mau badan usaha milik desa bersama. Ayo. Sekabupaten Gunung Kidul. Ayo, mulane kuwi. Heeh. Mulane BUM Desma iki dhisik iki jenenge UKP kuwi UPK. Ayo UKP. UPK kok UKP. Ayo karang kebalik-balik kaya. Ayo. UPK dhisik. Heeh. Ya kuwi unit pengelola kegiatan. Ayo dhisike kuwi. Dhisike kuwi. Ayo. Ah, mula ganti ngono ing taun 2023 iki di launching kan. Ayo di apa kuwi mau? Mik ayo ya biasane sinten ki sok nibak-nibake mik ayo ora eman-eman mik e wis ora ayo apik-apik tibak-tibake ayo ora apa-apa mulane ya bengi iki sing BUM Desma iki mau di launching ana ing taun 2023. Oh iya iki ana narasine komplit ayo tak wacane ayo iki bengi iki kan diadicara ya kuwi launching badan usaha milik kalurahan bersama ya utawa BUM Desa Bersama Sekabupaten Gunung Kidul. Ha iya. Ingkang nyelenggarakaken nggih menika Forum BUM Desma Kabupaten Gunung Kidul bersama Dinas Pemberdayaan Masyarakat Kalurahan Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana. Utawa nek disingkat apa? BPMKP2KB Gunung Kidul. Wah ya, BUM Desma iki apa? Ya BUM Desma iki awale program saka pemerintah pusat yang bernama Program Pengembangan Kecamatan utawa PPK ngono. Dan Program Nasional Pemberdayaan Masyarakat Mandiri Perdesaan Kengaran PNPM MPD. Oh ya. Yang dikelola oleh BKAD melalui unit pengelola kegiatan ya UPK kuwi mau. Oh ya. Lah, lalu pada tahun 2023 lembaga UPK BKHD telah bertransformasi menjadi BUM Desma atau BUM Kalma. Oh ya, kanthi dasar hukum nggih menika peraturan pemerintah nomor 11 tahun 2021 Permendes RI nomor 15 tahun 2021 tentang tata cara pembentukan pengelola kegiatan dana bergulir masyarakat XPNPM menjadi badan usaha milik desa bersama utawa kengaran BUM Desma iki mau. Ora ya ngono. Dadi iki BUM Desma iki program saka pemerintah pusat. Ha iya, nah, iki murni kanggo para warga masyarakat. Ya mergo sok apa ya ora sok kadang kala ning ya pancen kerep tenan. Ya sering terjadi dana iki mau salah lengecake maksudnya salah lengecake ki nyasar. Wow. Sing kudune sing nampa ki bangsa kaya awake dhewe ngene iki fakir miskin dan sebagainya ngene iki. Ning kleru. Ha klerune. Klerune wong sing wis omahe magrong-magrong gelange emas krem yang rempeng nganti kaya toko emas berjalan ki nampa dana saka BUM Desma iki. Ayo. Mulane ya gandeng iki ya awake dhewe launching neng Taman Budaya Gunung Kidul iki ya diperjelas mulane kuwi. Heeh. Kanthi pemilik aset BUM Desma adalah para masyarakat di masing-masing kapanewon, bukan dimiliki oleh perorangan atau pemerintah kalurahan. Ya iki sing tak omongke mau. Ha iya. Iki sing iki murni nggone masyarakat
masing-masing kapane won sak kap apa saben kapane won sak Gunung Kidul iki. Ha iya. Dadi Bumdes Semar iki saben kapane won ning Gunung Kidul mesti ana pakmu. Ha iya ana to. Terus iki ana prinsip-prinsip dalam Bumdes Semar. Apa? Iki siji ana kepemilikan bersama. Iya. Yang kedua, partisipatif dan demokratis. Iya. Sederhana, berpihak dan melindungi. Iya. Keterbukaan dan kemandirian. Ya. Kesetia kawanan sosial, kekeluargaan dan kegotong royongan. Ya. Terkendali dan seimbang dan berkelanjutan. Oh ya, mulane kuwi. Ya. Ning antarane ya ana beberapa kegiatan-kegiatan utama saka unit pengelola kegiatan dana bergulir masyarakat utawa UPK DBM. Ya. Berupa pinjaman pada kelompok SPP dan UEP yang diberikan. Satu secara berkelompok, dua tanggung renteng, tiga tanpa memakai agunan. Oh ya, tadi iki ya melayani pinjaman pada kelompok SPP dan UEP. Oh ya, iso apa jenenge secara berkelompok? Iya, iso tanggung renteng iki. Ya wis bareng-bareng ngono lah. Iya. Utawa tanpa memakai agunan kuwi dhewe nyilih dhewe. Iya, ning ya kuwi kudu pas tempo pengembaliane. Iya. Aja kaya sing nyaron kuwi wis pirang-pirang sasi gak dibalik-balik kowe. Iya. Piye nyilih apa mengajukan pinjaman ning Bumdes Semar? Ora, ning aku. Oh iya. Ranahe pribadi, ora iya. Ora masalah, ora arep tak tagih. Iya, penting to balekke ngono wae. Mulane kuwi. Kesadaran masing-masing wontine ya ora sadar berarti ecen. Iya. Kelebihan setelah berbentuk Bumdes Semar. Iya. Satu, mendapat sertifikat badan hukum utawa B dan H dari Kemenkumham RI. Oh iya. Kementerian Hukum Hak Asasi Manusia RI. Oh iya. Bisa menambah dua, bisa menambah unit-unit baru sesuai potensi yang ada. Oh iya. Yang ketiga, berkesempatan melakukan kerjasama dengan pihak tiga. Apa baik wi? Perbankan atau sejenisnya. Wow, berarti meliputi sing sak jenis-jenisnya. Iya. Iya. Yang keempat, tetap mengedepankan program pemberdayaan masyarakat dan pengentasan kemiskinan. Oh iya. Mulane kuwi alhamdulillah saiki nek cara dhisik nggo pengentasan kemiskinan ki ya jimitan kuwi. Ya iya, mulane saiki ana Bumdes Semar kuwi nggo pengentasan kemiskinan. Ha iya. Gelung kono ana apa jimitan ngono-ngono kuwi isih jalan. Ha iya. Kuwi fungsine nggo mengentaskan kemiskinane Pak RT. Ha iya. Ayo mengdurusi kemauan pribadi ya mulane iki. Ayo iki Bumdes Semar memberikan kepada masyarakat Jokowi alokasi dana sosial untuk masyarakat miskin berupa penanganan masalah stunting, gizi buruk, uga jambanisasi, air bersih, PMT atau bisa berupa ternak kambing dan liyo-liyonya. Oh iya. Dan lain-lain utawa dan sak sebagainya. Oh iya. Ana ing taun 2022 alokasi dana sosial sekabupaten Gunung Kidul sejumlah piro ngene iki Mas? 2 miliar ya. Heeh ta. Lah apa jan aku ora iso ngarani ya, Mas. 2 miliar ya iki ya. Ya wis senilai 2.366.475.400 wis pokoke kuwi rupiah. Ha iya. Intine ditoke. Ha iya, kuwi mau ya. Ya muga-muga iso migunani tumrap para masyarakat sak Gunung Kidul. Amin. Ya nyatane kabeh melu ngrasake. Sing kena kabeh bakal nggunakake iki sing jeneng jambanisasi kuwi. Oh iya. Mulane kuwi kaya wiyagaku barang kuwi ya perlu kuwi. Ha iya, jambanisasi kuwi perlu. Ha iya. Nah nek kaya sing nyaron kuwi mono wong rono-rono kuwi nggawa jamban dhewe. Neng dindi wis nggawa jamban portable. Ha iya. Amake dhewe ngaturke panuwun kanggo pengurus forum Bumdes Semar Kabupaten Gunung Kidul menyampaikan ucapan terima kasih kepada yang terhormat
Bapak Bupati Gunung Kidul, pun Bapak Haji Sunaryanto, Bupati Gunung Kidul. Iya. Bapak Dr. Andi Sujarwo, MSI minangka kepala DPMKP 2KB Gunung Kidul. Iya. 3 Korkap PMD utawa tenaga ahli Kabupaten Gunung Kidul yang telah membimbing dan mendampingi selama proses transformasi sehingga telah terbentuk BUMDESMA di Kabupaten Gunung Kidul. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Iya. Iki awake dhewe iki ya melu ngrasake. Iya. Saka BUMDESMA iki awake dhewe ya melu ngrasake. Mulane kuwi, ya awake dhewe wajibe ya ngaturke panuwun. Iya. Kanggo Pak Ketua Bapak Dr. Andes Wastono minangka Ketua BUMDESMA. Iya. Rikala semana wis kepareng rawuh nimbali awake dhewe ana ing gubuke awake dhewe. Iya. Ngenahke. Oh iya. Ugi atur panuwun dumateng Bapak Dr. Andes Suharyanto MM minangka Wakil Ketua 1. Benaripun Bapak Tukiran minangka Wakil Ketua 2. Benaripun Bapak Nur Muhammad Rosyid Ridho minangka sekretaris, Mbak Dwi Asnuri minangka wakil sekretaris 1, Mbak Etik Widayati minangka bendahara. Iya. Dene pun Bapak Agus Purnomo ST minangka wakil bendahara. Iya. Mas Alfian Darmawan minangka humas. Supriyono minangka humas, Ahmad Syarif minangka humas. Iya. Pak Widodo minangka bidang kerjasama, Pak Wiratmo minangka bidang kerjasama ugi. Lan ugi menika ingkang dados bidang kerjasama menika wonten Pak Agus Triyono, lajeng bidang advokasi wonten Pak Imam Bukhari kalian Pak Agus Dani Wahyudi. Oh ya, iki ana direkture. Ya, iki disebut ya si sak Gunung Kidul. Ha ya, mulane kuwi. Setunggal Bapak Nur Muhammad Rosyid Ridho minangka Direktur nggih menika BUMDESMA Makmur Karangmojo LKD. Iya. Dr. Andes Wastono minangka Direktur BUMDESMA Sumbarinten Ponjong LKD. Iya. Bapak Tukiramto minangka BUMDESMA Giri Kencana Giri Subo LKD. Iya. Ibu Etik Widayanti SIP minangka Direktur BUMDESMA Sabto Mandiri LKD Sabto Sari. Oh iya. Lan niki wis ana kabeh mau nalikane nampa piagam penghargaan ana ing pendopo kono mau wis disebutke kabeh. Oh iya wis ora iso tak piji siji-siji wis matur sembah nuwun sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mulane kuwi ya awake dhewe ya kula nuwun ana ing kene Pakmu. Iya. Iki pamundhutane akeh banget iki nek ora dipinangkani eman-eman. Oh iya. Minta lagu di Wulung Gunung Kidul kalian sesi deman saking BUMDESMA Baturagung LKD. Wo ngelipar. Heeh, nggone dhewe kana. Alamat Jalan Ngelipar Sambi 7 KM 01 Ngelipar Gunung Kidul ingkang mawi unit usada UPK. Unit usaha. Kesehatan apa piye? Unit usaha UPK DBM Ngelipar pinjaman kelompok ya BMT Baturagung bersama maju terus. Wo ya. Melayani pinjaman pribadi, pinjaman seberaan, kuiwang, pinjaman pembiayaan motor, mobil, perumahan dan lain-lain. Oh iya. Iki dipinangkani dhisik dhewe. Ha iya, mulane kuwi. Heeh, matur sembah nuwun. Iya. Iki mbeng iki langsung wae gandeng ngono bintang tamune awake dhewe dikancani karo penjarane Mbah Waloyo. Iya, karo Mbak Yuku, Mbak Uut Salsabila saka Semen. Oh iya. Mula Kang Soko kuwi ayo diaturi supaya tindak munggah ning panggung. Oh iya. Ha kuwi wis. Aja di sepati Mataraman Mas. Tuduk, tuduk. Wah, karo Mbak Uut to, Mbah. Nah, iya karo anak wedok. Wah, langke kaya wae sampeyan. Ha iya. Ayo, Uut,
Kok sik ya agi alam-alaman ya iki sik suasana sawal tadi ya. Wis ora usah ambung-ambungan karo sinden-sinden wis gak masuk. Karo jenengan wae ora karepe. Lha kuwi do ambung-ambungan karo kancane dhewe. Iya. Piye to Pak E? Jare iki aku anake lah kok ora disayang. Anak iki ora jarak gur tak nggo biyen iki kerjane ora patek mempeng aku ning lha. Lahir kowe iki jane meng tanggo tambah boyok pegel kok lahir. Ning kula niku ngumun lho, seprono sprene dadi anake kok ora ngerti mbok niki sing endi. Wis mati kok mbokmu kuwi. Aku njur ngawur ora. Mongko meng sepele. Meninggal karena apa, Pak E? Mbokku ki. Kelili penondo dadi. Kuwi ketiban ngono lho, Mbak. Oh, lah iya ning pas nggon udun. Iya. Awi lujeng dalu Mbak Ucal Sabila. Awi lujeng dalu Dek Masda. Ya Allah, sampean kok kabare? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wah, kula kelingan dhisik jak umur 3 taun iki jak dolan nang nggone Mbak U jaman isih daleme mbayat ngono kae lho. Ya iya. Mungkin apa? Saiki sampean wis tambah gede, tambah ganteng lho. Oh, napane? Iya. Lho. Ya Pak E ya. Oh, lah iya. Iya Pak ya. Iya. Aku menginjani bae bengi iki wis. Kok ngiyani bae. Iya. Pokoke kokan lah iya. Matur nuwun kalian para panitia kalian pengurus. Apa jenenge BIM anu Forum Bumdesma. Jumbo kalian adicara dalu menika. Nggih. Menika sekalian peluncuran. Nggih, peluncuran utawa launching badan usaha milik Desa Bersama Kabupaten Gunung Kidul menika ngiras pantes sekalian penutupan hari jadi Gunung Kidul ingkang kaping pinten, Mbah? 192. Oh, 192. Dadi semboyan to logonipun Syekh Kinasih ning sami. Nggih. Dadi nresnani sapa wae. Nggih. Aja pilih-pilih. Ning nek bojone wong ya aja ta. Lah tegese iki sesama sesami ngono ya tegese ora pilih-pilih kok terus ya nek bojone wong ya ora etuk to Pak. Ya tresno kena ning tresno sebagai sedulur, kanca utawa rekan utawa ya apa. Meneng wong muni ngene kok wiagane do serak kabeh ngono. Mergo widu nglakoni kok. Kuwi aga jahat widunan wong. Lah soalnya rada nyinggung ngono lho jenengan iki. Ora nek aku ki wong wis jujur sempulur rumangsane wis tuwa ki wis menep ya nduk. Aku ki ora mikir sing kepiye-kepiye kejaba nek kenjelukan sendok ki aku. Oh, kenjelukan sendok piye? Lah ya nek wis menep kenjelukan sendok rak ya mungkat. Oh iya, mobal meneh. Pak E, penontonnya luar biasa. Heeh, disapa. Iki TBG iki kebak tumplek blek dadi siji sedaya rawuh. Matur nuwun nggih, sugeng rawuh Bapak Ibu sedaya, sekecaken lelenggan mirsani ringgit dalu menika. Ning lemu matur klaru. Lah kepiye to? Tumplek blek dadi siji ya ora dhewe-dhewe. Maksudnya dadi siji iki tempate ning kene. Maksudnya iki nglumpuk ngoten lho. Nah, lokasi. Aja dadi siji lah ora iso nonton nek dadi siji kok. Iya ta? Lah iya. Wah, jenis. Pak iki ra cetha. Lah arep cetha kepiye wong sepedale wis meh entek. Nggih, Mbak. Cange niki kalih anak kula pokoke nderek mangayu bagyo iki matur nuwun karo sing rawuh ning gubuku iki penjenane Pak Tukiran karo Pak DRS Wastono. Pak Wastono, Pak Tukiran sembarang pokoke piyayi pira ngono kowe tenan tak godhok kowe wedang suguh wedang. Wah, bojoku ya tenan lunga 3 jam golek pacitan. 3 jam ki golek pacitan ngendi? Bareng entuk ki ya ming bolumprit. Sitok. Nek ya tetep dintek nah nggih lah ya lah ya enake jenenge nek tamu ki disuguh menyenangkan sing nyuguh ki ngonten niku disuguh napa mawon ki dirahapi lah ya ngakali rekane ya tak suguh payek ngutup lha sik gede banget teh payeke telu tak sendek-sendek mongko tem anu payek picak kok picak to Pak lah ora ana deline ora ana apa-apane ya meng tepung cok aneh. Mbok ra ngisini-sini njenengan ki wong mampu lho, wong sugih kok nyuguh kok gur payek karo. Sugih lah wong aku ki sarapan ning Surabaya. Surabaya Jogja. Mangan sore ning Semarang.
Wis tenan aku ki ngombro-ombro ngidul ki nganggo jeep mulih ngalor nganggo sedan ngetan nganggo truk rono nganggo bis. Warang saking mobil e akeh apa? Saking bingungku dadi ning ndi-ndi ming mlaku aku wis. Piye mbok cangi? Tak kira nek wong brewu ngono kok ya pancen. Nggih, Dik Mas Dah menika pripun wonten dawuh? Oh nggih, wong wonten. Wonten pripun? Nak wolo ki kang kintenaken. Nggih. Wah, sendene seragam kabeh. Mula rasa jeruk. Iya. Ya seragam to bae jenenge kompak ya ngene iki. Iya. Nek ora seragam ki ora rukun. Lah niki jenenge guyub rukun. Monggo brose ya padu kabeh. Padha piye lah iki nek sing beda lho. Kok terus ngarah rono. Ibu beda. Ning ra manggone kene kabeh. Apa nganggo bros kok nang kene iki ayo. Lah ya kaya wong India ki tengah-tengah kene iki. Aku curiga sing dimatke kudu brose, ayo. Dudukane. Nggih. Aku ki wis tuwa. Lah nek wis tuwa ngopo? Ya gek nek cara kambil ki malah kenrose gedhe. Ya wong tuwa rono ya padha wae. Ayo. Diwaos. Iya, heeh. Diwaca ning titipan Ira Sembrono ki amanah. Amanah. Matur nuwun ingkang sampun maringi napa niki? Surat. Nggih. Ki lemes nek rano ganjel iki mbuh angel banget. Jangan khawatir ganjelnya di sini loh. Wah, tadi cah watu titikan semene iki nyok. Wis sama cara? Saged no. Ya nyok acanan. Lah kan sing beto jenengan iki diwaca sisan to, Pak. Ngujare ngaku nom kok kowe iki anakku kok. Aku ki lampune cara-carane wis gur karek 5 watt. Dari nyengkake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Pak Supreh Jeruk Sari Wonosari. Nyuwun gending Caping Gunung. Wah, andalan kalih Grajakan Banyuwangi. Oh nggih. Kabimo kula Ibimo. Lek Ros. Gending menika kula kentonaken kagem Bapak Suroyo Palian. Kalih Bapak Dito Randu Kuning Baliarjo. Ugi kalih simak kula Mulosari Palian matur nuwun saking Pak Suprianto Jeruk Sari. Berarti iki nyelawe oh ya rong lagu ya Pak. Ya iya no kok ya mengko dipinangkani nduk nggih. Nggih mangke. Dideleh kene sik. Kadosipun kathah sanget. Deleh ngendi Pak? Anu Pak. Kene wae, kene wae. Titip nggih Pak Mati. Nggih. Mangke kula pendhet. Rasa dicethakne. Lagu titip. Lah ya titip ki namung di pendhet meleh. Monggo dibagi Mbak, diwaos. Kok piyek lho wes sampean ki kok. Wah, jan wis ora iki. Aja tekan maca to le wong ora cethok. Aku ki ora patek weruh nek anggere tak gremengi anggere nyep-nyep ki huruf S iki aku. Apa huruf ki eneng rasane lho huruf S. Anggere nyep-nyep wacan. Adek puno. Aku ku mbiyen sekolah ora diajari maca, mung diajari nulis tok. Lah kepiye kok iso reti tulis nek ora iso maca? Iya. Nek iso nulis ki iso nulis ki otomatis iso maca. Ora mesti kok. Nek iso maca kuwi otomatis iso omong. Lah sampean ora iso maca kok iso omong? Ya men ngomong iso kok. Iya. Penang ge tak wacane. Kagem Ki Yusuf, kula nyuwun lagu Langgam Sesi Deman. Nggih. Saking apa mbah iki mbah? Lampu sing maca saking dene. Saking RM Seafood. Oh nggih. Seafood. Ngerti seafood ra mbah? Ora ngerti. Ngerti aku. Apa? Kakangnya sifat ke lo. Seafood itu makanan laut loh. Oh. Pakai bahasa Inggris. Ya, seafood makanan laut. Saiki men keren ki apa-apa nganggo bahasa Inggris. Oh iya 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 iya. Ya, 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 ya. Tani Mandiri depan PDAM Gelung. Nggih, yeah. Pak Tukino TTD. Rek ngatur. TTD iki apa? TTD niku. TTD iki apa? TTD iki tertanda. Oh iya. Nyong ora nang apa-apane kene. Alah. Aku tulisane kagem ki dalang. Nek enak diopeni ning kene. Ya karang saiki iki zamane kemajuan, Nduk. Kemajuan. Nggo apa-apa iki saiki wis dipindah jenenge men rada keren. Lah nggih. Sopir-sopir iki ora gelem diarani sopir, saiki driver. Wah. Keamanan ku ora gelem keamanan security. Tukang ngepel, tukang kebon iki saiki jenenge cleaning service. Cleaning service. Wee. Lagi wadah sego wis saiki dilih. Apa napa, Mbah? Magic jar. Penanak nasi. Ha iya. Ya, iki terus ana neh yo. Wo.
ono neh. Wonten niki ngangge WA. Misap. Kak, sing ndi iki? Mbah. Kur dilongke HP-ne kon ngecas iki ora ono. Baru mengetik saking Pak Hendro Pleret. Oh, nggih. Pak Hendro Pleret. Pleret. Nyuwun lagu Jula Juli. Oh, nggih. Saking Pak Hendro Radio Swadesi Adiloka 99,9 FM. Nggih. Konco prihatin lahir batin. Nggih. Ya. Konco semangat dunia akhirat. Nggih. Wonten iklane. Wah, diwacake ra iki, Pak. Oh, diwaca wae timbangane kok dadi masalah. Heeh. Oh, engko mesti bakal di endorse. Oh, iya. Anten. Obat ungkris-ungkrisen. Oh. Obat ungkris. Kuwi liyane kuwi ora ning transferane ngono blas. Mboten enten iki. Mane ora sah tok waca wae. Lha kok jare dikon waca. Eh, ora ngono wong urip. Ya, matur nuwun. Matur nuwun Mas Indro. Pak Indro Pleret dari iki, Swadesi Adiloka. Lek maca dileti. Dileti. Aku genti ngono. Heeh. Ha iya iki. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Mas Da, kula cipta kulegung nyuwun dadi ati ingkang nyekar di Mega katur sedaya pandemen ringgit Pak Cucal sugeng midhangetaken matur sembah nuwun. Iki ya ana dobel sing nyuwun dadi ati saka soto bakso Mbak Titi tim Zona Street Food. Iya. Heeh, iki ana meneh. Iki sampean sing maca. Andane aja kon maca kok kuwi ne. Iki aku sing tulisane apa munggah medun kuwi ta. Anggere diolak-alik ora ana isine kok aja dikekke aku ta, Mbah. Nyoto aku kuwi lho ora iso iki tulisane iki munggah medun ngono kuwi. Ya nek tulisan iki ya ngono kuwi. Saking kula jenengan nyamar Mbak Udun. Oh, padha dene lho andane kok muni iso. Coba jenengan. Aku nom. Genah beruwet ngene kok nyamar. Padahal ini gerbedu le maca. Iya. Bapak Sanjana, nggih, anggota DPRD. Oh. Nggih. Mbah kok tilake wis disuwek ya, Mbah? Iki mau mesti anak isine. Aku sing nyuwek aku. Ya. Suwekan-suwekan deleh kene nek sing butuh jujuk kono. Mangke nek nyuwun lagu nebras mawon rasa jujuk kono. Ayo opo iki? Ala senengane kok metu kono lah ya wis. Bablas angine ijak mawon jujuk mriki. Ha iya. Ora apa-apa to Pak ya mau dhisik kono. Kuwi enten meleh. Iki enten meleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak nyun lagu Wuyung. Oke. Okay. Apa? Wuyung. Nah, sing cetha kok ndak darani nyidang sari lho. Oh ya wis cetha lho. Iya. Ingkang nyekar Mbak Mega. Heeh. Iya. Transfer 100.000 dari Kota Baru Banjarmasin. Matur suwun. Yeah. Assalamualaikum saking Pak Agus Surahmat. Nggih, niki wow, ya ana wisap sing mlebu teng kula iki tak golekane sih. Nah, dadi iki transfer, beliaune transfer. Ha iya. Iki ya ana layang. Iki gone dalange, Mbah. Oh, layang Kalimasada. Eh, iki ana tulisane iki lho. Ana tulisane iki lho. Kendang 350. Demung juang selawe ewu lho. Nah iki ana jenang gula saking Pak Amin sampun transfer ke Mega. Oh iya. Matur nuwun. Luar biasa sambedhek Mas Dang ngasta wayang iki sing ngersake lagu wakeh banget. Lah iya. Lah aku ndalang suweng iki ora wong njaluk apa-apa lho. Malah sampean sing jaluk to. Mana aku sing jaluk. Lah kok iso dalang sampean iki? Wah, aku ki nek dalang suwengi ra meneng. Ya nek dalang ki ya suwengi ra meneng. Lah iya. Wong aku ki wis tau ya latihan. Iki arep cilik ki ra termasuk pinter to. Nah, aku ki ya latihan sritin kurang dhuwur, Mbah. Sritin kurang dhek. Srit dadi suwengi gugur serat. Srit kadek. Le ngopo? Arep suluk Sri Tinon kuwi lah terus. Sri kurang dhuwur. Sri kurang dhek Sri. Wis ora dadi-dadi ya. Lah ya kudune iki aja dipunggel Sri Tetok, kudune Sri Tinon ah semono. Lah gek Sri wis kurang dhuwur. Ha iya. Pun mboten sah serat-serit Sri. Iya. Niki wau sing pamundutan saking Bumdesma Baturagung Ngelipar. Nggih. Ngersakaken Triwul Gunung Kidul kan Sisi Deman. Nah, menika Sisi Deman sik dipinangkani sing apa? Yeah. Lemes-lemes sik. Iya. Lemes-lemes sik nggih engko rampung. Monggo nggih menika anu Mbak sapa sing pinangkani? Ayo kalih Mbak Uut sik kaya engko. Oh iya. Bukaan. Iya. SSDM.
Sesideman. Sesideman. Diam-diam. Iya. Nggih, dibawani monggo. Iya. Bawani, Nduk, Cahyu, kaya lek ngajari bapak kae. Iya. Tandang kula. Iya, Pak. Sabar, Pak, sabar. Wiwitane. Bener-bener. Anggere ngarep dhewe iki bener wis ngono salah. Nah iya. Wiwitane dhisik dhewe ya. Handere sang peke. Iki nek ana sing ora dong to. Nderek sang peke. Peke iki jeneng wong apa-apa? Pekek niku jare MC, ya nek Mas Pekek jenenge. Ora sing tenan to, pekek iki apa ngono lho. Pekek niku pinter. Oh iya. Bodhe. Mbok mone ndek. Lah jenenge sing langkung kono, pekek niku napa? Wah aku lahir ora disangoni pekek kok. Eh, pekek iki lho. Heeh. Ngene iki lho. Kae deke, Dedek. Pekek iki Mbah Waloyo kuwi. Aku ora ngonekke, aku anake ra wani muni. Mbah Waloyo ya pekok lu rawani wong anake kok mosok no. Nek bapakne pekok wong lanang kok pekok ya ora kok aku ya rawani kok muni aku ya rawani muni Mbah Waloyo ya pekok ngono rawani wong dagelan kondang misuwur kok mosok dilokne pekok ra ya ora wangun to mosok Mbah Waloyo ya ki pekok wong intelektual kok diomongi lanang kok pekok ora jerundul iki apa iki? Iki mentok kok ireng aku nek terang. Kanjenengan iki disekel sirahe lho ya mesake ya. Kurang medhun kok ndak ketembak tak ngene iki. Kaya arep tiarap. Ya arep nyuting kaya. Priya bagus kang olah budaya. Hei, ngajari suarane ya ngene iki. Carane ngolah swara iki pancen plek ya ya kaya lek ngajari bapak kentuk tadi. Lah kepileh jenengan ngajari kepripun? Ya swara ki. Pas kapan to Pak sing ngajari? Kok aku ora kelihatan pas kapan? Lah kae rek bengi-bengi ngono cetho. Niku ngajari ya nganti gembrob ya. Oh, bagus. Ayo. Selak gembrob ya sapa? Kok kok latihan nyanyi kok gembrob ya? Lho. Wah, aja jelas-jelas ke gak ayo. Selarep joget aku ki 3 taun ora joget aku. Kesuwen. Ya iya. Sowan menyang kutha gede. Ngelendri. Abendara. Wes pokoknya kaya sing ngajari bapak ngono. Nggih, manut. Ya. Terus kayung yun. Nek sing ngajari ingkang rama menika. Nggih. Lah kan kedah berkibar lah, menjane kedah nirokaken sing berkibar niku. Rendo bir. Selendang kuning. Kang sake. Abukir. Lambeku tipis ora iso kono kuwi. Wah, lha kok iki. Kerep dilik. Wong wedoke anggere maune kandel dadi tipis, lah kerep dilipeni ta dadi. Ya sabun lipene dikrukut melu kelong lambene. Zaman corona biyen iki anakku ku yo nganggo lipen kandel gak nganggo masker dungake didukke bareng dibuka ku sak rai abang-abang. Ya jenenge nganggo masker. Lah iya anggere kunggan didukke. Iya. Ora dibukakno dadalah. Ora. Swara kurang permana. Ning wasis a ngungro
hangung romarang bendoro ngerayu juragan sang diah ayu pijer ngincangake terus tresno sesi demam. Sampai ini ngopo ya dadak ngini-ngini tembak ngajari sing demam kena mangsane diri. Lah iki muridku kabeh nek ora mukir lho. Apa menawa sing nggih trima gadah guru kados ngeten iki. Lah iki sing lulusan pertama. Nah, saiki sing ping pindho iki ngomah iki tenan muridku ya semene kuwi kentir kabeh. Jare sampean guru mbok jajal Mas Ron iki diwarai ngendang. Ayo. Ngene. Niki ngeten. Ngeten pripun? Aku ki wong ora pelit, wong lomo. Nggih. Okay. Ngelmuku ki nek ana murid tak nehke sok. Dadi aku wis ora nyimpen blas. Lah mulo niku to, gandeng jenengan niku guru sing dituladha kalih murid-murid jajal. Oh, ngendangi. Ora piyang-piyang. Jare sampean guru lah, sampean wis ngremehke wis ngajari kok ya. Ampun meng ngendika tok. Ayo, buktikan. Aja meng teori tok. Ayo. Iki dipersani piyayi 3 juta lebih lho. Iki ngendang iki kecil. Oh, aku iki kuwatir nek do ora iso iki malah. Wong kok ling gleleng timen jajal ngendang ora. Oke. Heeh. Langgam apa jenenge? Sesi Demang. S E S S J D E M. Oh iya. Ya. Engko abane ana ya. Kadal. Jaluk. Ayo. Luweh becik patena sithik wae lah kepenakan sing ngendang. Lah urung rampung lho, Mbah. Men dirampungke sesuk. Anggep teori dak. Aku kuwatir kae kesaing yo ngoko ora payu lah aku sing cilah. Alah. Kuwi oleh sumbar mang wong-wong. Urip ayo. Urip. Mabur. Yes.
Niki ngeten Mbah Waluyo kalau Mbak Ukut iki. Pripun? Niki kanca-kanca streaming gawa stok kaos Mas Da. Iki sing dawa regane 80, sing cendhek 75 ya. Oh nggih. Dumum nggih. Nggih, karo sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube sing lagi mirsani ana ing daleme piyambak-piyambak sing lagi mirsani sinambi ngopi dan sebagainya. Mas Dalover. Mas Dalover katur wonten ngaksanipun para pamirsa wonten kemawon seluruh dunia. Yang nonton TV atau nonton HP yang punya kuota tentu saja nyetel streaming-e Mas Da. Oke, salam-salam kagem sedaya Mas Da Galover Indonesia. Salam guyub rukun pas duluran sak lawase matur. Terus Mas Da nek ngawontenaken wis tunggaling kaos kangge apa ya kenang-kenangan Tondo Mondo. Monggo gandeng niki lenggawane titik nek jane mung arep ditungke gratis ning gandengku ndak do rebutan malah do suwek. Ya ganti menika didol wae. Nah, didol wae. Sing lengen dawa ki 80, sing lengen pendek 75. 75. Monggo saged sambetan kalian piyayinipun utawi petugasipun wonten sisih wetan menika. Nggih, monggo. Enget saken. Ayo, Truk. Uring. Urip ana. Agus. Lahirnya mesti bulan Agustus. Bapak lahirnya mesti bulan Agustus. Saking kidul Gunung Merapi. Aku barengan neng lahirnya Agustus ki nggon aku wis tau ana wong nekat. Nekat apa? Pokoknya booking restoran pokoknya sing jenenge Agustus ki gratis. Tenan kabeh do setor KTP do mangan gratis. Lah koncoku ya setor KTP. Wis mangan gratis bareng ditonton KTP-ne. Weh, jenengmu do Agustus iki. Lah sinten? Senengi sapa iki? Iki Bar Juli. Lah nek Bar Juli niku napa? Agustus. Oh iya bener. Alah, jenenge iki Bar Juli. Lah iya, kaya tok mlebu terusan. Lah iya Bar Juli apa? Agustus. Ya padha wae. Sembanuan nggih, Pak Bar Juli. Bagus kok Bar. Ganti. Matur nuwun. Wah, berkah barokah paringanipun. Dideleh kono sing pernah, Dok. Ngerti, ngene, Pak. Kono wae. Apa tak kayaknya nggon sempitan. Ojo, dideleh kono wae. Sempitan. Barokan. Ya niki ten pamendutan dari kru sate kambing cemoro jajar 02 iki sing cabange ning kepek ngono kuwi. Oh nggih, sate kambing. Cemoro jajar yang kedua, minta perahu layar salam-salam buat penggemar Mas Da dan kru satu Cemoro Jajar 01, semoga sehat selalu, lancar rezekinya, payu sik dudulan sate, amin. Sate kambing kesukaan saya ya kan. Wah, kambing aku wis tau kuwirangan mergo wedhus. Kok kuwirangan? Lah dibantu karo bumdes kuwi tau aku dine cempe iki 2 taun ilang kok. Ilang ki lah dijukuk sapa? Lah ganti wedhus lah wis 2 taun nomor dadi cempe. Ayo. Iya nek rong tak wis ngomongke masalah kewan. Ayo masalah kewan. Jadi tak takon, kewan iki sing paling ngeyel apa, Mbak? Ora eneng kewan kok ngeyel. Eneng. Apa? Kethek. Wah, wong ngeyel ora percaya. Kuwi ngeyel to, Ran? Kewan sing paling ngeyel apa? Ora ana. Kethek. Wah, ora. Ngeyel. Aja ngeyel ndak diloki kethek. Kok malah ngeyel lho. Iki mung arep nek lha saiki tak takon. Ono kewan sing percayaan. Percaya ora kowe? Apa? Babi, percaya ora kowe? Ya ora. Oh berarti ya kethek. Ngeyel. Ya ya wis nek aku ngeyel lho aku. Percaya kowe? Ora. Ora tetep kethek. Berarti ya percaya. Percaya. Percaya ora ta, Dik? Percaya wis. Mbok percaya. Percaya wis ben babi. Serku ki menawa dinekke kethek malah babi. Wong tua dilawan. Ya dilawan. Aku pokoke aku ki tenan kok sing jenenge wedhus ki tenan. Seneng. Wah, kok seneng kok dirabi. Wong wedok wae akeh kok seneng karo wedhus. Seneng ki ya cewek ngono lho. Lah, apa sih? Wis sisan lengku ambyur. Orane wong sing gelem wedhus.
Kok kok lemu aneh. Wis ora. Senenge kene ya seneng ngingu, ora kok seneng. Wis nyuwun memanik saking Pak Slamet sukses ngantos tancap kayon transfer 200.000 saking Kampung Rambutan Jakarta Timur. Nyuwun pepeleng saking Pak Haji Lukito matur sembah nuwun iki ya ana nyuwun lali janjine saking juragane Legondo Wonosido Mbah Warni jeruk legi mugi sukses Masda matur sembah nuwun sawer 100.000 nggih pun diwaos wis pirsa nomer rekeninge Mbah. Wah, ditulis berarti ya. Wis ditulis kok pancen akane. Iso sampean ya ngono. Dadi kene iki nggawa tulisan dikalungke nomor rekening. Utawa barcode sing gedhe kalungan barcode. Aku tuwi ndi ya rekening listrik ngrekep. Iki marak masalah kewan iki arep mlegongke aku rek kan. Lah ngopo? Lah ya kewan sing ayo dhewe. Lah saiki tak takoni aku. Apa? Ing wangsulan sing tenan iki. Kepiye? Iki ana kethek loro. Kakangne karo adine nyabrang dalan. Lah adine ku plindes motor, kakangne muring-muring ora iki. Ora. Wah ya sabar kowe berarti. Sabar. Wong iki sabar ngono iki lho. Sabar. Kok malah guyu gitu? Aku ya toplek. Nek umume ya muring-muring ya. Ayo muring-muring ora. Kakangne iki lho muring-muring. Ora. Berarti sabar. Lah ora ora no tulungi sak agi muring-muring ngono. Ya wis gak iso. Sampeyan apa karo keluargane kethek iki. Pak, wis kok apal men karo keluargane kethek kuwi. Lah aku kan turunan Anoman. Ora kuwi dhisik iki ngene lho, Mbak. Ye ye. Zaman perang dhisik to. Oh iya iya. Ha, simbahe apa? Simbahe kuwi, bapake iki. Iki kan melu apa perang. Lah, keplayu pelurune apa entek to senjatane. Melayu neng alas ana kethek meteng, lairan terus dipek, digedhekke dadi Mbah Waluya iki. Oh, ono critane. Lah, kethek kuwi tak gedhekke to. Terus duwe bojo kethek do kethek lair, putu, aku tuku. Oh. Ngono iki keluarga. Pokoke awake dhewe iki sak peranakan ngono. Gene lho padha-padha. Wis padha-padha kethek rasa dolok-lokan. Ayo. Ngono. Iki napa malih? Memanikmu. Memanikmu. Oh, ngejak kuwi mbakne kan kuwi gek do nakal neng kono. Iya. Ayo. Monggo mbakne. Sepati kanca-kanca. Kanca-kanca. Seneng. Iya. Mbak Nikensia. Iya. Kemarin mengikuti lomba kerawitan putri ya dek. Yeah. Gunung Kidul mendapatkan juara 2. Sedek ye, luar biasa. Anakku yang melu wingi sak ngayuh Yogyakarta ki. Apa? Lomba kerawitan sinden ki nomor 1. Pesertane 10 ning sing 9 ki bisu kabeh. Lah kok bisu kok melu lomba lho. Bisu kok nyinden iki kok ya. Lah ya jenenge tekan kono dok ra iso ngomong kok embuh disandet karo anakku kok piye. Ayo sampean kuwi kok ora. Iya. Pripun Pak? Jarwo ketika pripun Pak? Kok nek nembung jo ali-ali piye? Wah. Jare bisu. Nek wong bisu lho. Jare ali-ali yo mung dudingi ngono kan. Apa iya? Duding ora ngerti lho. Aku ngerti karo pe iki. Mesti kan ngono jare ali-ali Pak, ngono to. Pasal Pak. Ya ali-ali ngono maksudnya. Lah nombone malah njaluk gelang aku ya bisu. Ali-ali itu. Sali nek tak takon Mbah Waluya tak takon. Nuwun sewu nek apa wong tunanetra nek njaluk rokok kepiye? Wah nek njaluk yo jawil yo ngono kok. Oh, nek apa wong tunawicara njaluk rokok piye? Ya tak bisa bakal cinta. Iya. Bahasa isyarat. Heeh. Nek wong apa tunarungu? Tunarungu. Nek nembung rokok piye? Njaluk rokok. Ya biasa to iso ngomong mung gudeg kok. Lah iya, lah iya. Lah saiki tak takon aku. Heeh. Iki ana tunanetra.
karo wong bis apa wong Lempoh. Sing Lempoh iki digendong. Sing tunanetra iki nyabrang kali ngene. Ora weruh to ning sing digendong iki weruh. Lah weruh wong adus. Lah kok sing guyu kemekelen sing gendong. Monggo sing gendong iki ra weruh lho kuwi. Ora weruh. Lah bro, kok guyu kemekelen iki ngopo? Sing weruh sing digendong. Aku ngerti. Monggo sing digendong lho sing weruh. Kok sing gendong sing kemekelen. Mesti ngrasake sesuatu. Jarene iki jarene aku traveling. Ora sing digendong lenang apa wedok? Anu jarene gegere kaya delok itik. Ayo monggo. Reaksi, reaksi. Langgono ngopo kok delok apa drijine? Nah, yo kan guyu kemarin saya nyablek-nyablek gegere lho. Ya Allah. Ora sarun kok ngono kok sarun urung guyu. Ayo nduk tah ayo. Nggih, wonten dawuh. Ono request memanekku. Ngopo kok guyu iki? Lah mbayange sing digendong. Dikolo itik lho, Dik. Oh alah, aku dadi pengen gendong. Coba Mbah, ning nek sing njuk gendong iki ora iso kolo itik. Mosok blas. Ora percaya aku gendongan kok ora guyu kemekelen kok. Iya. Memanekku di bawani. Iya. Ono bawane to? Sepi men iki. Manut. Ono ora. Oh iya, pelok 6. Karo Pak Ut ya. Heeh. Diatur potensione. Nek nah, sinden profesional ki sikile sing siji maju ngono kuwi. Oh iya to, Dik. Men seru ngene. Nek men seru nek sikile nang pendopo kono. Wah, ya piye. Oh iya aneh. Iki nggo ngatur swara iki. Mosok nyindeng kene sikile nang pendopo kono arep mulih dadak golek sikile nang pendopo kono piye? Endi sikilku? Sikil, heeh, mangga. Ora patek. Wis ra ngoleh itik. Aku ra ngoleh itik malah jeguk biasane. Wis ya karepmu pokoke. Gak gedangi apa? Sing cilik gedang marai kowe rangen. Lah. Lah wis tau ngeyup ana gedang matung tak kok gul-gul tak pangan tak kok sing duwe iki teko. Aku Bu kula ompek gedang niki liwang sulan sengaki. Kepiye? Mboten napa-napa Pak De, wong niku mencok dipangani munyuk. Berarti ya sing mangani kuwi. Ketoke aku iki dinane iki ketrek karo. Ayo karang sing doyan gedange meng munyuk. Ayo. Munyuk ya men anggen tak selirang. Wes tak selirang lagi krasa nek munyuk jebule. Nek munyuk ki nek aku tanggoku wis tau ngene munyuk buh banget ngono to. Ana wong wedok ayu lewat terus polae ra karo-karoan. Sikile dibuasok-buasok. Kira-kira ya kene mbah nek ngono kuwi. Alah mbuh metine munyuk ku ya ndek perasaan pokoknya. Munyuke piye, Mbah? Munyuke piye? Nek wong nek eneng ngerti cewek, heeh. Munyuke iki bereaksi. Reaksine piye, Mbah? Reaksine munyuke. Kene praktek kene. Mau lho, jenengan mau lho. Wah, lah aku kudu munyuk kok. Sing daya ra kenek.
munyok kok ngene iki nek yo menek terus. Iki ra munyok iki bruk semono. Gorila King Kong. Bruk semene iki nek yo tak-taki. Iki bar apa ning rumah sakit wis suarane sik kok ngene. Sik kok ngene apike ya, Mbak. Iki bar koperasi. Koperasi kok koperasi. Eh, nek ngono disuwek. Ora. Koperasi ning ora kleru dolalae bener. Lah, bener piye, Mbak? Kok kene wong operasi kleru tangan. Tangan iki kleru sing dioperasi iki, tangan iki kleru kiwa kabeh sing dipasang iki. Tadi ini mangan barang ini repot, bar mangan ini jemput segono cemul ini ya tangan tangan kita ini tangan kiwa. Ini yang jujur ke kleru kok. Lah kadek tangan kiwa kok kleru. Iya jujur ke ngerti. Operasi apa? Operasi plastik. Operasi plastik. Sikil barang ini cok kleru. Kleru nih. Operasi sikil lanang ini kleru dipasangi sikil wedok. Sikil ini apa dua itu bang? Ya. Sikil lanang. Beda no, bareng pipis ini sih jijik nekok, sih jijik kenceng no, Pak. Oh no. No, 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 no. Aku tadi penerik kok gong ngerti ngerti aku. Aku ngemut gula batu jodoh batin. Kok kayak ngemut liane? Biar dek cilik ya ngemut gula batu tak rewangi nek Wonosari. Alah kok iso. Nek arto kene wong mepe gula batu aku tambir tolah toleh rano wong aku jupuk sak jempol. Lah kok katutan tawon iki papat to. Oh mula dak cilik ngono kuwi to. Mula saiki abuh. Menyo. Ayo iki. Ora tintep tawon. Gara-gara ngemut kom. Gak yuk, aduh. Nek le abuh ini orang mergo ngemut gula batu. Mergo apa? Jadi, ini jenengan dhewe sing cerita. Ini cek jamban isi umur apa, pitung sasi. Sampai jadi nek sehat, kon dedek ke. Sampai di dedek ditinggal neng alas. Nganti sore lagi diangkat, le geret mboknya sampai le nyengkiweng ke, kepiye gue ceritanya. Alah, biar aku kaya putih, kaya si bonang gue. Wah, wah iya. Ini zaman aku lahir kan orang-orang dokter. Onone dukun, lambok dukun ki mrene mbokku. Nek anakmu pengin sehat, Mbok, ki nek jam 09.00 ki PP-ne ora ketang berapa jam. Nggih, lha tenan giliran di PP ki tinggal neng alas lalira dintas aku. Lha ambaran mbokku neng alas kelingan anake, waduh aku mepe waluyo le cincin.
Terus? Wah, langsung aku kayal-kayal yang rata di saul saut gitu. Udu tanganku. Lapa? Ayo lambe iku iku dadi kok. Ya Allah, lambene kecilik wis anu ya sias-sias. Puas-puas mendo marem. Iki iki anu ya de ora le ning raine Mbah Walya sing kemundune. Ora lambene sing. Iya, karo wong tua kok ngerahek-ngerahek gitu. Oh, kleru to Mbah, sing bener napa? Wujud. Ampun. Ojo lah. Wah, ayo. Ayo, mangga. Mong sliramu kang dadi mani engkau. Aku mau dansa.
ngetek. Ya. Manikmu sampun. Terus sih Mbah, wau wonten dawuh saking Pak sinten mau sing WA mau le. Jula Juli. Jula Juli. Turene transferan sudah masuk. Oh ya, kono dadi lengkapi. Lo masuk ke rekening Mbah Waluyo lo. Celendro Mas. So, oh iya wis diwalek sampean to. Men gak ngabani. Lho lek iki nek ora tak abani cok Leno iki. Lendur tak pi. Ayo nduk cah. Iki nganggo caping gunung. Komplit. Sing aturke berdua. Lah ijes. Kan transferan masuk ke rekening Mbah Waluyo sendiri. Oh, jongko tak naik 15 juga aja. Tenan lho. Iya. 15. Neneng. Saben bengi. Mulane kowe iki ora ndek daging. Ya men. Ora tau turu wayangan terus. Ha iya. Nyawa. Mas kok digawe-gawe kene to, Mas? Kek-kek. Ya kan. Yen memajang. Hamong karo. Jan berkibar. Janor. Kune. Ayo gak di banyu keras. Guru kena. Mau rasa dijelengke lho. Mempermainkan. Jangan tanya nanti ya. Kok jur ngepal. Guru kena kemen terus. Tak kira konslet arep tak doleki endi to sing on off iki aku. Padunar goleki pijetan nek oleh. Nek tombol to. Endi kena dipijet nek. Kena arep nyambung aku. Pacitan. Syukur. Ya manut sing ngendangi ya manut iringan kok emosi. Syukur man rama itu. Syukur gawe cilok kekrek keren. Ra apa-apa deng iki ra landhep kekrek nganggo iki ra apa-apa. Marpoke ya mlentrung anggrep. Eh aja disia-sia lho kuwi ana sing kawogan lho kowe.
Le maju iki nganti 5 meter pol. Wah, emang kok brakot sisan lho kowe. Sembrono mempermainkan orang tua kamu ya. Jangan tanya nanti ya, jangan tanya. Ya orang. Nggih, Pak Guru. Kan sudah tahu, enggak usah nanya. Itu. Kamu nanya. Panas Duke aja mendingkring. Lah ya teke kan urung medun. Oh, teke urung to. Urung. Tak kira ge arep medun bol urung. Kan kene wektune. Masih ingin di atas. Masih ingin. Jane iki penek. Panasudan. Panasudan. Udan panas. Paling-paling gede kamu. Ayo. Aling. Ilatmu kok iso gelo. Selambung. Capek. Pai wae. Pai wae. Di tanganmu. Koe wae. Kok ndak kleru nyampluk ager-ager. Ora nggo ager-ager, ager-ager. Oh, lah kuwi apa? Ana. Panas sudan, udan panas. Panas-panas sudan. Cabenggo. Munggah wae, munggah wae. Nah. Jenenge melu pipil. Udep. Roni, tungdet. Lagi WA kok. Pakai transaksi yo. Lo tinggal nonton sorot. Yo, jelas-jelas pirang larik bae wong wis rada anu kita sing penting dipinangkani. Oh iya. Melayu-melayu nganggo klambi abang. Ngono kae. Nggih, melayu-melayu nganggo klambi abang. Heeh. Melompat bedhek. Jur mlaku ngetan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ilang ning ngendi? Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi ora bojo kudu. Iki ana saka saking kula berkah apa bami depan dapil Wonosari nyuwun sesideman nggih wau mpun iki Pak Marioto dukun jelok Pacarejo Semanun kok nggih ngrasakake sesideman wau mpun terus saking Mas Utek Jakarta nyuwun langgam Gunung Kidul Andayani katur sedaya warga Gunung Kidul nggih saking CV Bang Surya AC semakin sukses amin matur sembah nuwun nggih transfer 200 nggih kula. Ya, sip. Wis, terus iki. Terusno julah-juli neh. Ya iya. Tuku kethok nang Banyuwangi aku bengi jaluk isa mayan. Jaluk apa kowe? Sirahku mumet jaluk obat sesuk esuk, Pak. Ae oe oe ayo. Dongake selamat basuki ora sandang pangan okeh rejeki iki jenenge wayang tenan sing sepisan nguri-uri kabudayan sing ping pindho kena kanggo hiburan wayangan nganggo tuntunan lan tatan
Gunung Kidul masyarakat iso mesem guyu. Ayo dulur kabeh padha piyantu supaya bubes masan saya prahayu. Iki bengi yo padha tedhungo nang kersane Gusti Allah kang maha kuwasa. Moga pinaringan sabar raharjo iso jaga sanak dulur kabeh lan keluarga. Apa meneh sing dadi pegawe tak dongake mundhak pangkate uga mundhak alah bayarane ning aja lali kuwi sedekah. Pancen dadi pak tani jam 5 esok dulur lah kudu tani gawa pacul keranjang arit ora lali nandur palawija uga nandur pari. Tani dadi tani kuwi pancen rekoso nyambut gawe nutuk nganti sedina urung leren kirimane urung teko nandur pari uga nandur palawija. Gak nek tabu ya. Nadyan pon niki ora ngerti lho ya gane basdaki saiki kendhir kabeh. Lho iki ora kentir, Mbah. Oh, pekok. Iki kerawitan underground, mulane ya. Oh. Mulane ya. Ya, pokoke sing penting do rukun kabeh. Jumbuh karo logo, do jumbuh karo semboyan ulang tahun Gunung Kidul sih kinasih ning sesami. Mulane ora kena do benci-bencian, ora kena do sengit-sengitan, ora kena do tukar padu. Sing wis gebat sok tak utangi, aku rasah nyaur kowe meneng wae, ya. Utang iku dinyaut to, Pak. Ikhlas wong sing utang wis sabar kok sing diutangi ngoncet. Piye to iki? Lah wong sing utang wis sabar kok sing diutangi iki mbledhek. Lah ya wajar kok ya. Kudune iki jenengan sing kelingan bumdes, Mak. Bumdes, Mak. Dengan menyalurkan dana. Nggih. Dinggo masyarakat sing miskin. Ning kabeh mau ana tanggung jawab kudu balik ke renteng. Gue tanggung renteng. Tegese umpamane gue dadi kepalane kelompok gue. Gue ngopeni anak buahmu. Kudu nyicil ben wulane. Lah ning aku kang berwulan ki malah mangan timun. Lah aku gue ngerda darah tinggi kula anak buahku ki darah nyong kabeh lho. Masak to pe. Cilaka. Nih ya moga-moga pendang lancar kali sing sampe kono. Bung Desma Gunung Kidul. Desma mugi-mugi barokai nggih. Amin, amin, amin. Kanggo keluarga lan kanggo masyarakat sing kurang mampu. Ora mampu. Nah ya mampu. Monggo. Nadyan semono wendok e monggo ndak. Ayo. Nadyan wadon sarat. Langsung diundang bare. Yeah.
pinangkani. Ah, ingkang sampun WA kalau mau. Jula-juli komplit. Iki bengi iki anu, anune sapa? Anu. Ya gandeng ngiki ngene Mbah Waloya. Nggih. Iki gandeng bengi iki ya nggawa penari gambyong. Ya, sinden iki salah siji ana sing ahli dalam nari gambyong. Heeh. Benerane. Heeh, beksa. Gambyong menika kersane apa? Nggo ngendhokke otot-otot. Oh iya. Ana Mbak Okta kersane beksa gambyong. Parianom, oh iya. Langsung kemawon Mbak Ut kalian Mbah Waloya saged lenggah rumiyin. Niku diunjuk sing pun cemawis teng riku. Iya, weteng. Cepakane. Heeh, monggo Mas Soki dibukani bonange Mas Soki.
So gambyong pare anom iya. Ayo iki bintang tamu ayo do ngatek ayo bintang tamu do ngatek ayo. Dan nonton terpesona ya, Mbah. Terwangku iki gambyong iki nek cara jaman biyen arek ketoprakno ekstra iki dhisik dhewe gambyong. Heeh. Mm-hmm. Nek jaman biyen iki pangkur. Dadi letih iki mlaku mandeg sak kenongan mlaku mandeg. Heeh, maksud iki biyen ana sing ngene iki barang entak ndun tang ndun tang tang tang. Niki tak den kan nek penarine kaya ngene aku gak nonton. Kowe nek aku mbiyen gambyu aku tenan anggur aku metu nang kono nggawa rokok, kono nggawa jadah, kono nggawa gedhang, kono nggawa cemplon. Nek ya dikekke jenengan, caoske. Didol bakul. Tak kira ki langsung bibi. Nggih. Nggih bengi iki ya dirawuhi karo kanca-kanca dalang. Matur nuwun. Mas Sugeng Rawuh. Kang Masku Mas Gilang Hanansah lenggahno kene karo Mas Septian Dwi. Ya iki penatah ampuh, Mbah. Nggih. Pokoke anger wayang ki ana logo persene. Ha kuwi wis wayang sabet. Ha iya. Cetha ha iya. Iki dalem niki wae wonten WA mlebet. Nggih, infonya karyawan karyawati
BUMDESMA. Desma itu ada 600 orang. Wah. Hadir di sini tadi iya Segunung Kidul. Okay. Terus request lagu, nyuwun lagu Podang Kuning. Oh. Niki nggih enten ingkang ngrasakaken Podang Kuning. Nah, rak ngono sih santai di sisi. Wah, wow, nggih wonten ning lali aku sing ngendi ngono. Iya. Lah sing arep disendikane sing ndi, sing kepiye sapa? Iya, kalau Bima kalau. Ya iki mau ya mumpung iki larasane isih pelok. Iya. Iki rencang kula saking apa Kyai Gedang Sari mriko ajeng apa dono swara iki. Oh, okay. Sinden lenang iki wong lenang ning iso nyuwara wedo. Piantune apa jaler ning iso nyuwara wedo ora apa. Ha iya. Penjane Mas Kevin ning bengi iki wis kepareng lungo nang kene kersane maju jumeneng ana nggon panggung kene ya tak kon duet karo Mega. Oh ya. Oh ya. Mas Kevin asmane iki. Heeh, iki ning kono ya. Ayo Mas di sepoti Mas, metaraman Mas. Tak kira terke iki nggawa gamelan saya adoh saya adoh saya adoh trane ngatret mundur meneh. Ha iya. Wah tak iki iki to wes lek kok ngerti kono sebulane mak jedil saka kene. Ha iya saka kene kok ya. Ha iya. Wilujeng nggih. Wilujeng dalu Mas Kevin. Sugeng dalu Mas Da. Lan jewa. Kelas pinten to sampean iki jane? Kelas 3. Wo lah padha aku berarti lulusan tahun iki. SMP. Sing kok e omongan kuwi ya wis wedok sing kok e lho. Ha iya. Oh ya. Wis ketitik ya, Mbah ya. Ayo apa empan papan kaya nek nalikane mbuka panggung iki sing digawa sinden. Ha iya. Terangane sing iso jengki kuwi ora mung pit. Jebule. Lah wis wong barang iki iso jengki. Lah ora lanang ora wedok ora jengki. Daleme pundi Mas Kevin? Patuk. Oh, patuk tak kira Gedang Sari kaya. Ha iya. Sebulane patuk. Ha iya. Penate gabung kalian Mas Yusuf Tereng. Tereng. Oh, Tereng. Nembe niki alhamdulillah. Nembe niki. Tereng. Melu ngregeng. Ha iya. Tereng. Iki apa tembange, Mas? Ajeng napa, Mas? Waduh. Ya ning Tawang. Oh, nggih. Ya men dibawani karo adine. Mega. Oh iya. Heeh. Ya. Apa ide lu gue udah nonton jangan ngerasa jangan melu kini ngetuean karena men sing urung iso diuncai cara mandinya apa ide sing wis meh trukul jadi ya ayo Dik Mega di bawani ya Kevin. Ayo nduk Kevin. Jajal. Le kok nduk piye ta Mas? Le kok nduk. Suarane beda ya sing nengang koso ya wis luwes tenane ya. Iya. Ih nek bawa suarane wedok niku nek watuk ya tetep lanang. Nah, saking pundi Mas? Saking mriko wau. saking mriko wau. Ya iya. Piye Pol? Iki selerane semplak ya ngene iki ya. Suntakan ke
kowe, Mbak? Piye? Mbak piye to, Mbak? Iya, men wedok tenan. Ayo. Mbas. Mbas. Swanten lanang nggih mboten napa-napa, kan kolep. Janji, janji kueling. Sumatra tresing tias ing so. Mas Kevin, letono dehem. Lah kalau ya pengen krungu dehem. Krungu dehem. Nimas ningson prasopo Mas, Mbak, Mas. Lagi wedi. Wedi opo? Ora apa-apa wong iki mung bawane nggon mari padange. Padiang. Ayo men wedok. Iya. Ayo, Mas. Apa Mas Kevin? Iya. Mbak. Pokoke apik. Nek nari apa nek nakoni marem apa ora ki aja Mbah Waloyo. Lah pripun? Semplok kae lho takon ngene. Pripun Mas semplok? Mah di nganu. Wis marai ngithik lek. Iya. SMP-ne pundi, Mas? SMP Negeri 4. Halah kowe ki nduk. Kowe ki njaluk takonmu yo tau kepethuk. Nanti. Ha yo dhisik kae wayangan awan-awan kae ra yo.
Mas iki sing ketemu. Iya. Yene ngetamang ana. Wis birahi. Semlok birahi. Yene ngatamang mon kali. Ayo, limo. Deneng cikalane cara marute kambil. Ha iya. Nggih, nuwun Mas Kevin. Mas Kevin. Iki ana bagiane, Mas. Ya wis aja didelok. Jumlahe sing penting entuk bensin pirang liter. Heeh. Amin nggih. Matur nuwun. Ha iya. Alon-alon Mas Kevin nggih. Monggo Mbak Cange. Ayo bintang tamu ku ayo dong ngadek ayo. Sampeyan mau kematir ah? Ngemake. Mas Kevin wae lho. Heeh. Lah iya, sikile utak otik jebul lho. Nek suarane cilik ngono ngene dikempit. Lah iya. Gara-gara ngger nyuara gedhe iki rada begagah ngene. Iya. Suara cilik iki rada ngene. Ha iya. Wis ana Gunung Kidul lho, patok lho. Wis pokoke sesuk ndandake gelungan. Oh. Kok gelungan to, Mbak? Ya ora. Loro. Oh, loro. Ngarep mburi. Nyaingi. Macake ya kakung. Nyaingi mimin apri. Ya ora kakung ora apa-apa. Ora saing-saingan, sing penting iki wis apik ngono wae lah. Iya. Lho nek justru iki sing apa iso wong-wong padha salut ki nek apa macake kakung ning suarane iso nyuara wedok. Lah nek macak putri nyuara wedok engko genah cetro nek kuwi banci ngono.
Iki sing marai salut ki wong kakung ning iso nyoro wedok aku. Oh ya nek ngono ya ngono wae lek sesuk. Ayo kuwi gak ya. Tak aturke bodangku ning nggih, Mbak. Nggih, niki mau. Nggih, Bumdes mari. Bodang kuning. Ha iya. Dikancani kalih sinten, Mbak? Derek mawon. Oh iya. Iki enten Mbak Saras men. Mbak Saras. Ayo. Nduk, ayo ngadeke nek ngancani Mbak Uut. Ayo kanca-kanca, sepat iso. Karep ngangguk gak ada apa-apa. Oh ya wis ora rasa situ, Ding. Ora rasa sepati. Ha iya. Sok ora rasa sepati kek tetep malah arek atret. Ha iya. Tak kira kan bali ninggo. Ora sido, ora sido. Ha iya. Ya. Heeh, di nganggo bawa. Oh ya iki sih. Ya ini kok limbukan tekan setengah telu. Oh iya. Heeh, nanana. Nadyan wujud temung paksi arepa rupane meng manuk ya tak jelaske. Oh jenang sik jelaske. Di translate temung ya yo akalitalene Bima main manuk wis ana nalani katresnan ayo alus manis tur merati manuke alus legi nyenengke ngono legi barang aroma manis lho ora. Nun sewu kanca-kanca, iki kula ngaturke apa? Pamit Mas Rone ajeng becike rasa. Oh. Sopo? Ora. Monggo Mas Rone menawi badhe ganti Mas Rus. Ngudang putra monggo. Oh, loro ya. Wo diganti. Kon? Mas terus basi apa? Oh, jen. Penghinaan loh. Ini Mas terus banpit. Mas terus banpit. Mas terus banpit. Mas sewingkan pula bro tekan ngendi goleki si podang jenar ipa bunga eng ti nyanding bisa dadi tombo ayo ayo petis manis
Kompak kan iki. Semangat. Semangat. Kompak. Nggih. Langge iki wis sampun Mas Masda. Wis setengah siji iki isih ana siji saka pamundhutane saka Bumdes Mas sing urung tak pinangkani. Mengko tak pirangkanane nek goro-goro. Nggih, ben kripik gedhang kripik telo. Nyithik dang dumrata. Padha gorengane. Nggih. Monggo pun lajengaken. Matur nuwun. Pandhapien mangke minggah. Nggih. Napa dugi gara-gara? Nggih, teng griya kula mangke. Monggo. Dugi. Matur nuwun Mbah Waluya kalian Mbak Uut, mugi kathah kelajuk ing ngatur kula anggenipun gojekan nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kondur mugi-mugi rahayu lajeng dugi dalemipun piyambak-piyambak. Amin. Monggo semangat selalu tresna tinresnan Gunung Kidul sansaya pinunjul. Amin. Monggo. Matur sembah nuwun. Ayo Pak mundur sik lakon ayo ayo. Ayo iki kirim donga pati ngasih. Iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi para pundhen dalang sak nusantara wa ilaruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Ayo iki budal iki kahanane tintrim. Ayo. Iki kaya rada redup. Ayo sing redup apane ya penggalihe kae Gustimu Betari
dresanala kae. Wah kok kaya duwe firasat ora apik kae. Ayo di susung ana apa? Jirene sarati paran. Oh, kayaknya lah, yuk.